Ora. Hmm? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo gitokmu apa ora? Kowe iki meng batur-batur kok delangap-delangap. Ucapmu ning kedaton negara Ngamarta. Uwerku Dara ki arep dikoyong apa kuwi piyai? Kuwi bendaramu, ora sampe namu dhewe tau naune-neke. Tru. Hmm. Padha loro mungsuhe saiki, Tru. Iya. Kowe njagani Werku Dara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Hmm, tak takon. Sampeyan ki wong tuwa-tuwa isane ping grubyuk rono ora nganggo akal. Kae meneh sing mburi kae. Ngopo? Cendasmu. Karo wong tuwa wani. Aku wani karo bapak ki bola-bali wani ki mergane aku mengeling karo bapak. Sone ki aja nganggo akal, nganggo akal. Iki nek nganti Kakang garuk kaca, Kakang Ngontorjo mentolo karo Petruk karo Bagong, kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nek nganti Semar ngerti Petruk karo Bagong dikaniyaya karo Kakang garuk kaca Kakang Ngontorjo, Semar terus tumuli mari leloro ngamuk ning Ngamarta sapa sing arep ndhoke Semar. Lah. Wah, wis parah ya ora. Parah piye? Wis kono mangsa bodho ning nyuwun ngapura, aku ora melu-melu perkara iki, Wani.
Lunglung ramyang ningkang sasongko kumanyar Kuri manggen tanpa siring mas mas murupin langit lek sesanti nil kumarani ngerat Pramudito sinapu ing kandingan kula narbuka wiyaraning kondo kinupit nang ning budaya luhur mritadya tepa palupi marsudi tetepin dharma ing reh kautaman purakaning kondone larik nutut ing basa dengan kuna ngemusrasa ninarasa ya karaos mulat jari rohang rasa wani ngruhing diri rasa lumangsa ngrumangsani lir jalmo ngilu koco jarwewo serenakup cain carito lo pejewus gemelar jeruning pagliran yaiku sejatin amriksani pagliran ringgit purwo suryo tundron darung yang kartiko minur bagu terating kawoso sahira tri angi deri bawono purwo tekeng duksino gilir gemanti teman dati petang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad Dadu kulon tangkar temangkar kaya siram bunyo jawabati ngerbya Dadyo padangin kutu-kutu walang atogo Bulon wono miang bulon toyo dadyo beranaan tanpa wicala Padang Terhamangan sunari sang bang rawi Ingin asam rebawani jagat Mungkin jagat betan duk mungup-mungup Mungkin hanggeraning bukera bang merengangah Lamun keksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko Katon semua belak kenan giring abang ismu jenar kabar bahan dari sang iwang basonto tanam tuh katon hijau royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuk ing gunung kini melanggan danu kasir yang meraban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanam batawis tangguh selain kaulo dasi dani luar sanggup kaya buku karap tegal sawai Anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan somoro wangi sangi wangarko soyo dangu soyo inggil katur sunari jagat wus katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sunari jagat yang samrebut biyoto rebut tejo rebut kekuwung parandene tatan ana ing kemadhani kekuming projo ing indra prasta Yaing Amarto, Yaing Botono Kawarso, Yaing Cinto Kopuro. Marmo kundang negari panjang, kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah, Aripah Karto, Toto Turaharjo. Sinten menopo dadi makutaning bongso ing Amarto. Menikuto warnani winastan doso namaniro, doso araning sepuluh, nomo mestani, jejuluk saloto Prabu Sri Darmo Kusumo. Ya Prabu Bunto Dewo, Ya guna tali kromo Ya sangat jadu to santru Sodo diwijo kanggo Nalindro pepakuning bumi Ngehanggung jejegaken kautaman Risa juga lenggah
madaning dampar ora mantra-mantra sipating Ubadara. Yayasan Giwang Bathara Darmangi Jawanta binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan. Pepanggenggeng pasebaning Prawadya Bala mbambir mlebar yaya samudra datan mutepi miwat datan kantun sangganing para kadang. Data sakleng mangke kawis ing arawipun Nata Agung ing Durawati semawon nata ing Mandura. Riwis nyolong gamadaning Datuloyo sawetawis sangrantu sabdaning nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Nadyaning Jawi jejel pepet tipit prasasat atopan dengkul sangganing para nayaka ing samya gandung sebo. Balandune katingal tidem jinem madaning pendhapi ageng negari Indraprasta nadyan gegodhongan terang ngubah samirana dadal lumampah. Parandring mangke sanata dening kepareng amedhara pangandikan mila sigra merwani pangandikan sanata Prabu Darma Kusuma. Dadi kemangnuli jeneng pangandika sanata Prabu Kuntadewa ing dereng kababaring lisan. Oh,
jujur tinon ning basi bakan bosono maneka warna peteng utyono miang panjera sarwarukma manik noro noro wakta ono banyo kang so merat kenyaring tejo laliwa lir laci siring dadi om om wimbo kekondom re ongas om Nyuwun agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu ing Dwarawati rayipun para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk Sandhawa Pada paduka Kanjeng Koko Prabu Koko Prabu ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna masih saning ubutur wayang tur jagat patik indro jolotiwaku iya iya tan sabina yang aning kawi dadan nering sambi kalau sewani pun ngeroko yang manduro manggyo putih dodo niskolo durga mendak kalau sirno namun kemarin ngokulo ngaturakan salam taklimi pun ngeroko yang manduro kunjung ngesobat goya yaji ngamarto kulo pun dicundo kopanglinggo murdo amawakono kabagyan ing gesang kulo mboten langkung kas kecakno anggen jengan diko lenggah Koko Prabu iya iya sampun mboten kirang prayogi piswani pun ing ngoroko ing manduro pun ring datlo ya murut jeng amarto dinten sak mangke meniko iya iya Prabu ing amarto
Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuro. Kresna kakangku. Kadangin pun kakang Dimas Werkudara ya. Tak tampa sing diatur bukti kalapan pun kakang. Ora liwat pangestune pun kakang Tampanana Sena. Ndak gegem dadiake jimat. Prayoga nggon mlenggah. Yo, Werkudara kaya wis ora kurang kepenak. Bule kakangku aku ngaturake basaku katuro. Baladewa kakangku. Kadangipun kakang Yayi Werkudara atur bekti kelawan pun kakang tak tampa kanthi lega-legawaning penggalipun kakang. Ora liwat pangestunipun kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Prayoga nggon mlenggah. Yo, Werkudara kaya wis ora kurang kepenak. Koko Prabu. Nadyan kula ingkang rayipun pamadya ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Kadangipun kakang Janaka tak tampa. Siadiatur bekti kalipun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana. Pangestunipun kakang Tampanana Janaka. Kula pundhinge jimat paripindayanana ing kasantosan. Ugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kekalih. Arjuna kaya wis ora kurang prayoga. Ya Janaka kaya wis prayoga praptanipun kakang ing negara Ngamarta. Koko Prabu, kula ngatur sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar. Ndak tampa pangestunipun kakang Tampanana. Ya, nek kula sedewa. Wis ndak tampa pangestunipun kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Iki kula pun dinggo jimat paripe. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Ya kembar kaya wis ora kurang kepenak. Ya, nek kula sedewa kaya wis prayoga praptanipun kakang ana ing Praja Ngamarta. Koko Prabu. Sasamunipun kepareng pinarak ing langkung Sekeca. Andadosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka ingkang boten cecala. Duh Koko Prabu, upami alit utusan gandhek sak kembaran ageng utusan Nayaka ing Dwarawati bilih rikenengan mangke paduka kebadi kepareng tedhak wontening Praja Ngamarta. Saestu kula nedhi angrakit Arata Kencana Kinarya amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar. Kinarya miji ampianipun ingkang sesemban kula nalindring Dwarawati kacina tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Yayi. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul buyu. Namung kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kaprajaning pekatan menika kala wau mboten saktrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Raka ing Dwarawati. Krana pangraos kula pendhak-pendhak kula sowan dhateng negari Ngamarta. Tan prabeda kula menika wangsul dhateng negaring Dwarawati. Mila sampun ngantos kapenggalih ingkang langkung jlimet wonten telenging penggalih paduka Yayi Prabu. Ingkang sejatosipun sowanipun ing Raking Dwarawati menika badhe wonten wigatos ingkang kula unjukaken sang paduka Yayi Haji Ngamarta. Kadereng tuwin kaselak raos sing manah daya-daya ngawuningan ing Koko Prabu kepareng ambabaran ingkang sejati. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kemarang rawuh wonten ing Praja Ngamarta. Yayi, wale-wale menapa? Sowanipun ing Raking Dwarawati wonten Praja Ngamarta dinten sak mangke menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados berat penandhang ing sinandhang ing Raking Dwarawati. Mlenging saking menika Yayi, dinten sak mangke keparenga suka lilaning penggalih amarga ing wekdal dhateng Raking Dwarawati. Anggen kula munjuk atur ngersa paduka Yayi Prabu babakan anggen kula kepengin nyuwun tulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa, Yayi Haji, Yayi Puntadewa, kadang kula ing Ngamarta Yayi. Hendra ingkang puswitorum. Kasiring samirana mri. Sekar gadung ngas kandanya
Maweh raras renaning tiyo Sorang kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten Koko Prabu kepareng Ambabarana dhateng rayi Ngamarta. Yayi, wonten timbalan. Mugi andadosna ing kawuningan. Sampun wonten tigang candra tang lenganing go dinten sak mangke menika. Negari Ndorowati kados nampi melak ing Jawata. Negari Ndorowati kados nampi pekebluk. Ingkang tumanduk dhateng para kawula sak negari ing Ndorowati kathah sangganing para kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya monggo sampun boten kirang-kirang nggih kula ambudidaya mripadhang lelampahan projing Ndoroka srana ngrawaken para brahmana winase sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja ing parandene katindakaken gagar wigar tenantuk karya mongso kula ingkang sampun kula tetepaken ingkang raka tumuli nglampahi sare narite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak nampi sasmitaning Jawata dewa paring dawuh negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing raka ing Ndorowati yayi nuwun sewu yayaji boten nomor badhe arep-arep pisan dhateng aturipun Yai Prabu Kresna babar pisan boten nanging sanget boten nginten wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun keparang rawuh wonten negari Mandura sarwi atawang-tawang waspa sareng kula tanjaken menapa to sababipun dene Yai Kresna gadahi sloga ing kados mekaten terwaca aturipun kadang kula ing Ndorowati malah sowanipun wonten negari Mandura anganti dhateng raka ing Mandura minangka dadi saksi tama anggenipun badhe aturipun Yai Prabu Konjuk Paduka Yai Samyaji. Mila boten nama kula badhe ngetingal-ngetingal kelebetanipun Yai Kresna babar pisan boten. Sampun marambah makaping-kaping. Pendhak-pendhak Pandhawa nampi pepeteng Kresna ingkang saged madhangaken. Pendhak-pendhak Pandhawa nampi ribet Kresna ingkang saged mudhari ribet menika kala wau. Mila suruh sanget panyuwunipun ing raka ing Ndorowati. Panyuwunipun kadang kula ing Ndoroka menika mugi kalulusna dening kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu kasinggihan. Jer Pandhawa mboten badhe supe dhateng labetanipun kadang kula ing Ndorowati namung semanteno. Gandheng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak nanging klebet Werkudara Janaka tuwin kembar. Mila Koko Prabu menawi dipun keparengaken kula badhe andangu dhateng kadang kula sekawan menika langkung prayogi. Yai Prabu, tumuten kadang wae kadang paduka ingkang sekawan Werkudara. Nggih. Dimas mesti ora usah dadak nganggo angambali pengendikaning Koko Prabu Ndorowati. Siadi wis midhanget dhewe. Moro gage matulo munggo penemune Yai Sena kepiye? Yen pancen Pandhawa dadi sarana waluyaning Projing Ndorowati, aku ora bakal wegah. Moro gage dawono, aku mbok dawi munggah gunung medhun jurang. Yen perlu jegur segoro aku ora bakal silak watun dadi sarana waluyaning Projing Ndorowati. Koko Prabu bebasanipun ingkang rayi kadawan manjing tumangan kula mboten badhe silak watun dados sarana anggenipun Koko Prabu Ndorowati saged amadhangaken negari Ndoroka. Koko Prabu yayi nakula kepiye? Nggih Koko Prabu nadan paribasan kula kadawan beto barang ingkang awrat mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak namung mastuti dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngamarta. Yayi Sedewa kepiye munggo penemune Siadi? Kula nyuwun pangapunten. Menawi dipun parengaken radi majeng anggen kula ngabsan tur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu ndak keparengake Dimas kadangku wragil. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrake nawang sesongkon
Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurta kura rek akhire kire. Ronanggana magawya gelari rawang-wang. Om. Yai Ragil si Adi Darbiatur apa mara matur marang pun Kakang. Nun nggih, nun amek pasang Kalimantan tinebene ngluk duni demawang nawang towang. Menapa wonten lepatipun ingkang rayang dipun ngunjukaken sumadhika Kanjeng Kakawu Prabu Diagung Pangaksami. Iya ya Dimas ora dadi ngopo. Luwun mampun ten Kakawu Prabu. Menawi sangganing para kadang, menawi sangganing para sepuh kadang kula sepuh Kakang Panenggak Panengah. Tuwin kadang kula Kang Masna kula sarujuk babagan pustaka Jamus Lima Sada Bathi Kabaya wonten negari Ndorowati. Namung kula nuwun sewu menawi ingkang rayi raga nggadahi pemanggih ingkang sanes. Penemune Dimas Sedewa kepiye? Kula nyuwun mapunten. Ngengingi babagan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada menika estunipun mboten pusakanipun para Pandhawa piyambak. Menika mboten. Namun pustaka Jamus Lima Sada menika mujudaken panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta, Kakawu Prabu. Mongko jagat sampun nekseni milih menawi Pandhawa menika kecalan pustaka Jamus Lima Sada. Tiyang ingkang boten remen dhateng para Pandhawa menika badhe damel sengsaraning Pandhawa, tuwin badhe damel pejahing para Pandhawa menika paribasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik. Menawi ngantos pustaka Jamus Lima Sada menika kala wau koncak saking negari Ngamarta tumunten Kak Asta dening Kakawu Prabu Ndorowati. Menapa inggih boten badhe kapitunan sangjaning para Pandhawa medhaing para kawula? Sedewa, kula wonten paring ngadhawuh. Yen to liyane ingkang nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada ndak kira pantes sira matur ingkang kaya mangkono. Nanging elingana yen to ingkang nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada kuwi Kakawu Prabu Ndorowati. Paribasan sesembaning para Pandhawa. Pandhawa kuwi ngendika Sklimah tindak sepecak ora nate keri tansah tetaronan kan Kakawu Prabu Ndorowati. Nanging kena ngapa lah kok dadi aturmu kaya mengkono? Kula nuwun mapunten. Ingkang nggadahi kewajiban tumrap pustaka Jamus Lima Sada menika kula nuwun sewu Pandhawa namung menika. Nadyan menika Kakawu Prabu Ndorowati kula nuwun sewu kula pitados Kakawu Prabu Ndorowati menika paribasanipun sampun kados dene sederek piyambak. Terus dene kadang werda ingkang sinembah, sembah sinunggi sunggi wonten negari Ngamarta. Namung kula nuwun sewu menawi babakan pusaka menika mesinipun Kakawu Prabu Ndorowati menika mboten kenging cawe-cawe. Gusih, Sedewa, wonten dawuh. Aja ngawu gawar ngawur. Ucap ingkang kaya mengkono mau bakal natoni marang penggaling kadangmu tuwa. Mula yen matur iki ditata, digelar, digulung. Aja nganti natoni marang atine liyan. Kula nuwun mapunten Kakawu Prabu. Atur kula menika ada dasar leres kemawon mboten kok badhe natoni dhateng panggalipun Kakawu Prabu Ndorowati menika babar pisan mboten. Namung dapur kanthi pamadan leres mergi menapa menawi ngantos pustaka menika mangke oncat. Menika ingkang kapitunan para kawula negari Ngamarta ning apa kira-kira kowe mentala nyumurupi marang kahanane negara Ndorowati. Mongko kahanane negara Ndorowati ketaman pegeblok kawulane akeh sing padha tekaning pati. Iyan waluyaning projek Ndorowati iki mung nganggo pustaka Jamus Lima Sada. Apa kowe awel grundel maring akeh ngambil pustaka Jamus Lima Sada? Kula nuwun sewu. Ingkang dados nalendra wonten negari Ndorowati menika Kakawu Prabu Kresna. Mongko pustaka Jamus Lima Sada menika ing kagungan para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho Kakawu Prabu. Nalendra menika benten kalian para kawula. Nalendra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan. Amis baji ning negara menika wonten pundhake nalendra. Nek titah utawi kawula menika wong kang diwenangake ngukur karo derajate menika kawula. Kula nuwun pamunten wis sago dadi ratu ora gelem gawe srana supaya negarane tentrem menika kula nuwun sewu. Nganten menika menapa pantes? Menapa sampun netepi dhateng dharmaning ratu tuan kewajibaning ratu? Wiladala. Wah, malah nyerweteh guru mamu. Wangune pancen kowe sengaja nggondhali pustaka Jamus Lima Sada. Mboten perkawis sengaja.
Namung kula ngemotaken dhateng kadang-kadang kula sedayanipun supados emut bilih pustaka Jamus Kliwon Sada menika mboten kenging ngoncat saking negari Ngamarta. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Aku percaya piramaning Pandhawa sing pinter kuwi kowe. Ning dadi wong pinter aja go minteri. Dadi wong pinter omong aja seneng kojak, aja seneng peparah. Mengko mundhak kualik kahanane. Nadyan dikaya ngapa Kresna kuwi kadangku tuwa. Yen nganti kowe wani mancai rembugi Kresna kakangku. Padha karo kowe wani karo dulur-dulurmu tuwa, kowe ora kelingan. Wis pirang-pirang lelakon Kresna bantu marang Pandhawa. Pirang-pirang kahanan Pandhawa ketaman pepeteng Kresna madangake. Kabeh mau kudu mbok pitung. Ora watut dilangkap-langkap drewili kaya grojogan ucapmu. Wah, yen pancen kowe sing ora sarujuk pustaka Jamus Klimasada digawa dening Kresna kakangku. Cetha lamun sejatine Pandhawa kuwi sing dadi klilipe ming Sedewa. Lho nyuwun mampun ten Mas. Kula mboten nang kepengin dados klilipe kadang-kadang kula werda menika mboten babar pisan mboten namung. Estunipun kula nuwun sewu, kadang kula sepuh menika racak-racakipun supe menawi adu abenajeng kalian tiang yang sampun labuh dhateng para Pandhawa. Ingkang gumana musik wonten salebeting penggalipun kadang kula sepuh sedayanipun menika kepiye to carane males kabecikaning wong liya. Kula nuwun sewu. Pandhawa rumiyin mboten tawa. Pandhawa menika mboten nyuwun. Nanging ingkang nyaketi kalian para Pandhawa menika nata Ndarawati. Dadi upama nata Ndarawati menika paring kesaenan dhateng para Pandhawa menika kula kinten menika ikhlas lahir batin mboten nyuwun leliru menapa-menapa. He, Sewu, wonten dawuh. Lah aku malah saya dadi nanyak sak nduring teng kau ucapmu. Nadyan pancen bener e kaya mengkono, nanging mestine Punta Dewa Yai Prabu Werkudara Janaka apa dene sira kuwi niteni marang kabecikaning pian, ora sak karepmu dhewe. Yen carane kaya mengkono kowe bakal ora duwe kanca. Nyuwun mapunten. Nyuwun mapunten. Perkawis kula mboten dipun sanak dhateng sinten-sinten menapa mboten menapa-menapa nyatanipun menika gegegi dhateng adil lan bener. Dasar kula namung adil kemawon. Sedewa. Wonten dawuh. Ora sak kagian gunung tanpa guna. Kowe wis murek-urek raine wong tuwa ingkang ora bakal ilang selawase urip. Aku mbok gawe sastra wirang ning arepe Kresna kakangku. Saiki ngene. Iye kados pundi? Kowe sarujuk apa ora pustaka Jamus Klimasada iki? Asta dening Kresna kakangku. Nyuwun mapunten. Ayu wangsulan. Iye nyuwun mapunten. Menawi pustaka Jamus Klimasada dipun asta dening Kakang Prabu Ndarawati, kula mboten mathuk, kula mboten cocok tuwin, kula mboten raja. Oh ya ora mathuk. Mboten. Monggo Punta Dewa kakangku aku jlamprung lan kula wis padha sarujuk. Tegese ming kowe sing ora mathuk. Inggih, kula nyuwun pamunten. Yen ngono kowe badal dawuhing Werkudara. Iya, sepisan ji menika Kakang Mas kula nyuwun pamunten mari maksud kula badal dawuhipun Kakang Mas Werkudara. Yen pancen kowe badal dawuhing Werkudara, aku ora sudi duwe adi Sedewa. Aku ora sotah Ngamarta kanggonan menungso sing wani karo kadang redha kaya dapurmu. Iya, nyuwun pamunten. Ayo lunga. Kakang Mas, kula namung ngemetaken dateng kadang redha. Ora butuh mbelingake. Ya minggat ora. Ora minggat aja kaon sak candhak tak uncalke jowo. Iya, nyuwun pamunten Kakang Prabu, kula nyuwun pamit Kakang Prabu. Nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung katri kumulung mangrembak ing wadya kurda kurorek agiri-giri
Ong Ronanggono magawe gelari rowang wang Ong Dimas Werkudara mestine ora kaya ngene kedadeane lakon ning Praja Ngawarta. Wis ben. Ora sudi duwe adi kandhani ora gugu. Wani mancai rembuke wong gerak. Werkudara. Nggih. Wong aku ora apa-apa, mergo aku ngerti kepenak pambeganing kadangku Yai Sriwa. Ning ora kudu kaya mengkono. Lah kok dadi malah si adi ngulungake karo adimu lanang. Iki mung kaya nganti kawanguran dening para kawula apa ora banger bacen asmaning para Pandhawa ngatasé Pandhawa kuwi ganepe kudu 5 kok ming 4. Wis ben. Kuwi perkaraku. Yen nganti Sedewa ora bali, ora bali yo ben. Nek ngono Pandhawa ming 4. Goleke imbuh sak-sake. Lho kok goleke imbuh sak-sake piye mung Pandhawa kok imbuhe sak-sake? Wah, tinimbangane duwe kadang. Sing kandhan kandhanane ngeyel wis ben mengko tak urusi yen pancen barep kepengin Sedewa bali ning Amarta wa golekane mira ora kepengin bali ya wis ben minggat ya wis ben weh lah dal kriwikan dadi kerujukan geguyon dadi tangisan wis ben Bolotiwa kakangku aku sing nanggung ndak pasrahke marang Dimas Werkudara yo tak tampane kewajiban iki Yayi ing mekaten daya-daya kula nyuwun dawuh. Kula nyuwun supados padha Yayi maringaken wujuding pustaka Jamus Klima Sada, slak mesaken dhateng para sagung kawula dasih negari ing Darawati. Anggenipun sami angrantu dhateng praptanipun ingkang raka ing Darawati wonten Projing Daraka. Kaka Prabu, gandheng sampun sami sarujuk. Monggo kula aturi nampi pustaka Jamus Klima Sada, Gusti Kresna. Lah aku piye, Kaka Prabu? Kaka Prabu lenggar winu wonten ing mriki, mangke menawi negari Darawati sampun padhang. Tumuntun kula ngunduraken pustaka Jamus Klima Sada sinambi amethuk paduka Kaka Prabu kula dherekaken kundur dhateng Mandura. Ngono. Inggih. Ya, aku manut. Sawetara tak mapan ana Negara Ngawarta. Menika kasinggihan Yayi kula nyuwun pamit tumuli kamaring pustaka. Daya-daya kula madhal pasilan sembah kula ingkang dherekaken jengkar paduka Kanjeng Kaka Prabu Darawati. Thank you.
mendalon toto trapsilaniro cuma kena stani rokale stani rokale pisan yan nganti koma gawe obronto ndika magawe obronto om bin om Werkudara malah gawe kaget sak penggering koko Prabu iki sowan ngabiyantara ana kawan Petruk kelawan Bagong ana wigati apa ora kaget timbal ana wigatine apa ana kawan padha sowan ya panjen sowane becik barep kakangku kudu nglung wibawa Laksana nah yen sowane Petruk apa dene Bagong sing bakal gawe geger dielingake yen to iki nek kedaton Yo Dimas, prayoga nunggon mulunggu. Yo, wis ora kurang prayoga. Pono kawan Petruk, Podorarjo sak praptaniro, pono kawan. Nunamit pasang Kalimantabe, tinebene ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Menawi wonten lepat kangge kula munjatur ngesuk Paduka Sanata, kula nyuwun pangapunten jer kula menika namung batur. Kula menika namung kawula, kula menika namung pono kawan. Mila kiranging tata krami, kiranging munggah-ungguh kula nyuwun pangapunten. Yaya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunju. Yaya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana, kula pun dinggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggon mulunggu, sampun mboten kirang prayogi. Pono kawan Bagong Podorarjo sak praptamu pengestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah pinayenganing kawidadan niring sambikala iya Bagong nggih sowan ratu kok tanpa nganggo klambi kudanan sinuwun nika kula pepe teng beteng lho beteng kok umepe klambi Limitena panas kono terus. Iya. Milujeng bekti kula kunjo nggih sinuwun. Iya Bagong pengestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggun mulunggu sampun mboten kirang prayogi. Pono kawan Petruk Podorarjo sak praptamu. Sinuwun mandura. Iya. Milujeng den bekti kula kunjo. Iya, pengestuku tampanana. Nunggih sangat anggen kawula dadosaken jimat. Pono kawan Bagong Podorarjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Mung kowe tak kandhani. Nggih. Ratu kuwi dudu omahmu. Kedaton iki bak tata krama nganggo pernatan ora sak penake dhewe. Kowe sowan ratu tanpa nganggo klambi. Mongko tanpa nyembah, tanpa ndodhok anggep apa? Kowe iki dadi patuladaning para kawula najan kowe midrajating batur. Ning kowe iki baturing para Pandhawa, kowe pono kamaning para Pandhawa. Kawula iki do nulat karo cacakaning pono kawan, ora sak penamu dhewe. Iki ngopo ta iki? Kowe iki lho, ha? Kowe kuwi. Aku ngopo? Kowe iki ora nganggo klambi. Heeh, maksude nek ning kraton ora entuk kudu nganggo klambi. Aku wis matur to, teles. Nek aku masuk angin, Baladewa gelem ngeroki po. Lho. Kowe to iki ratu e, Gong. Lah wong ora ana kentang kimpuling lelakon pojok pleret teng kanan kok muni-muni lho. Tur sing tak jak salaman ki sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger ngopo? Gong, hei.
iki Nalendra. Wis ngerti ngomong tukang becak ya sapa. Ning ora ngawur. Aku ya lara ati duneke sak penake dhewe ora. Tur kene iki Ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Truk. Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to, sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku nganti gembrobyos. Sing ngepel aku, sing ngresik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong bae. Aku ki mengandani Tata Krama, tata kramane abdi karo ratu lan pranataning raja. Wis ngerti? Wah, jan. Gong ora gawe masalah kowe iki. Wis to santai wae. Sinuwun Prabu Puntadewa iki aku ora klamben wae ora apa-apa. Tak ora percaya ta. Sinuwun, piye Bagong? Nyuwun ngapunten kula mboten naik klambi nggih. Ora apa-apa. Mendengar apa tidak? Ah, senengane do kaya ngono kuwi. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi suwijining ratu sing lembah manah. Abdine iki dunggahke ning Datuloyo. Arepa wong kere gedhi bal 17 nek pancen niate apik. Kepengen nyuwun karo Nalendra diparengake munggah ana ing Datuloyo sing jlambrahe kaya ngene iki. Ya, Tru? Heeh. Ngono e kok omong e ora. Ya wis ora gelem kandhani ya wis. Ora sang ngandhani wong bapak ora tau ngandhani kok kowe ngandhani. Demen isin kowe rasa kondo karo Bagong, rasa ngomongi Bagong. Dinengke wae. Wah, bocah kurang sakon. Wingi pun digenepi ya, Den. Petro Podolarjo saprap tamu. Lujeng Den bekti kula kunjung. Yo, Bagong. Dalem. Rarjo saprap tamu. Pangandhanipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjung. Yo. Petro Bagong Podolarjo. Pangandhanipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Petro Bagong. Nun. Raharjo saprap tamu. Wilujeng bekti kula kunjung. Yo. Ing atase Bagong kok akon pindah Janaka. Njur derajat iki dhuwur endi? Riki niku tempat duduk kula. Lah sampean kok nenggoni. Nomor kursi pinten? Loh, nomor kursi piro? Padhake ora. Wis-wis Janaka ora dadi ngopo. Koko Prabu kasinggihan. Petro dalem. Ana apa Petro apa sowan saka karepmu dhewe? Apa diutus bapakmu Semar? Saderengipun kemarin ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klopo. Apuran tuh ambo bila wonten lepat kula anggen kula mun jatuh so matur sang noto. Iya iya Petro ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula namung badhe caos suwuni ngonjen nuwun. Sampun wonten setunggal contro niki bapak loro. Lho. Bapakmu nandang rugo. Nggih. Pun boten purun menyat saking peturon ming meneng mawon nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus kedap-kedip ning boten purun ngendika boten purun obah ming meneng mawon sentek ati kula ya Gong ora mbok iya ngono to Le aku iki penemune dhewe ya iya soalnya nak bapak loro iki asline lho aku bahagia. Lho. Mergane pekarahane bapak gedhe. Kan ra ora-orane kowe karo aku entuk warisan. Nek ndasmu dinglukne lak pecele kene kon. Anak kok kaya ngono ora. Wis gek matur, bapak niku sakit. Kula wis boten kurang-kurang anggen kula kepengin nambake bapak niku kula goleke Brahmana Wiku Winasis. Sing wong pinter kula kendampeni karo bapak ning ya wis madal saking usada mboten iso ditambani. Sedih kula pendak dina niku kula tunggoni. Ya mau nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak. Mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi. Kula ale gareng kalih Bagong niku nedeng mlek-mlekan nunggu karo bapak. Bapak niku gregah tangi. Kaya dudu bapak sing ngendika. Ning nuding kali kula kali Bagong nuding ngenten iki terus ngendika Pandhawa kudu tekan kene sinambi mundi pustaka jamus jimat lima sada bareng ngoten iku ngletak melih persis Mr. Bean ya heeh kok ngerti Mr. Bean barang auto TV e waduh
wis tuku TV. Wis karo kasih di apa? Kasih di player. VCD kok kasih di. Senen ilekmu kowe iku. Profesor di kaset kaset iku. Ape terus tanggo nyeteli film silat. Mulane betah neng omah. Kowe ndek sing Cina? Oh, sus. Ajar ora. Ngoten niku. Ngoten niku sinuwun. Mula tumuli kula sowan ngersanipun Sun Prabu Darma Kusuma ingkang wigati namung badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula aturi tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mituhu menawi dados ngendikanipun Bapak sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada pun ngoten mawon. Cekaos gambil mawon sedyanipun Petruk. Dinten iki sak bibaring masiwakan ndara kula Punta Dewa Werkudara Janaka nekula sedhiwa kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek Pandhawa kersa mbok menawa dadi srana waluyanipun Bapak, ning nek Pandhawa ora kersa ateges nuwun sewu. Selaminipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa. Selaminipun kula labuh-labuh dhateng para Pandhawa menika mboten dipun gagas dening para Pandhawa lan nyata yen Pandhawa menika satriya ingkang mboten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes. Menapa ta sababipun kula matur mekaten? Himbahanipun Bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dinggo sikil-sikil dinggo sirah ming supaya muktekke para Pandhawa ning bareng Pandhawa wis mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda diaturi rawuh teng Karang Kadempel kok Pandhawa mboten kersa kanthi pawadan alasan napa kemawon mboten tedhak enten Karang Kadempel. Kula anggep nek Pandhawa menika mboten ngerti males kabecikanipun Bapak Semar pun ngoten mawon. Kula nyuwun dawuh Petruk wonten dawuh satemene nelongso penggalihku bareng midanget yen to bapakmu nandang rugo. Nggih. Lah iku bendina ya nangis. Teng omah niku bapak wis kaya kunarpa. Wis ora iso apa-apa. Bebuang nggih teng kasur. Nguyuh nggih teng kasur. Bapakmu nggih. Kula sing ngresiki. Kalih kula ra ora tau gum. Wingi dek pas kowe ra ono aku lho, Tru. Ora tau nyedak kowe ra gelem malah wedange bapak tok omba-ombe. Kowe anak sing kebangeten kok, Gong. Niku lho sinuwun. Terus kula mbok menawa niki dadi sarana waliyane bapak Pandhawa tak aturi rawuh teng Karang Kadempel. Petru, dalem. Aja ngluputke aku ya, Petru. Lah pripun? Yen kowe njaluk Pandhawa jangkep dina iki ora jangkep. Yen sira nyuwun Pandhawa mundi pustaka jamus kelima sada dina iki ora ana. Lho. Sebabe? Sebabe napa? Mura gage petungen Pandhawa ingkang padha lenggah ning Datulaya iki apa genep lima. Ndara Werkudara. Ndara Janaka, ndara Nekula. Kok kurang siji? Bendaramu sedewa ora ana. Kok mboten wonten? Petruk tak ketak sirahmu kok. Kaget aku. Nyen ngapunten ayo. Kaget kula iki yo. Kok dadi Ndara Sedewa mboten wonten niku pripun, Gong? Hei. Ndara Sedewa ora ana. Lho, lek nyareke jam pira? Ora paham ta iki. Tegese ora ana iki ora ana ning pasewakan. Hah? Ora ana ning pasewakan. Lho. Ana ndi? Iki lagi arep tak rembug, Le. Wah, jan iki kok dadi kanane. Ha iki nek nganti ora genep 5, Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel, bapak mati lho, Truk. Ha iya. Kanane kaya ngono e. Piye iki? Sik, ngenteni Sinun Prabu Darma Kusuma. Mula aku matur karo kowe, aku kandha karo sira. Aja ngluputke aku. Lah terus kok kanane kaya ngenten panjenengan pembareping para Pandhawa kok nganti Pandhawa godhang kurang siji niku kok ngluputke sapa? Petro, nggih. Sing nundung bendaramu Sedewa pepun bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara? Iya, Petro. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh kepengin nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Kabeh padha sarujuk amung bendaramu Sedewa ingkang ora matuk lan ora cocok.
mergo rumangsa pustaka kuwi aja nganti pisah kan para Pandhawa, pusaka kuwi dadi panguripaning kawula Ngamarta. Yen pusaka bakal diboyong ning Ndarawati, bendaramu ora sarujuk, tumuli dadi cengkah rembug kelawan bendaramu Jodipati. Gempung penggaling bendaramu Werkudara. Tumuli bendaramu Werkudara nundung kelawan bendaramu Sedewa. Kon lunga saka negara Ngamarta. Mergo Sedewa ngukui pustaka Jamus Klima Sada aja nganti lunga saka negara Ngamarta Petro. Ngoten to? Iya, Petro. Meneng. Mundur. Ya aku nesu iku mbane kedupak cangkemmu. Nuwun sewu, Sir Gus. Nuwun sewu Ndara Werkudara. Petro piye? Leres sampeyan nundung terus Dewa. Ya pancen bener. Sababe ora manut karo aku. Apa kudu ditundung nek wong ora manut, ha? Apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga? Apa aku dulu mau sekolah negara Ngamarta kalau tak takon? Apa orang bisa dikandani kanti alus-alus? Ndara Sedewa ini adimu loh, Nuwun Sewu. Penjenengan kali Ndara Punta Dewa kali Ndara Janaka ini tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Ndara Sedewa nekula niku beda ibu, mongko jaring para sepuh. Yen kowe tresnani adimu ku alon ki tresnanono ngluwi adimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampean nundung Ndara Sedewa ini karepe piye? Niki mergo sampean undung terus Dewa, bapak kula iso kejet-kejet. Mergo Pandhawa ora iso rawuh teng arah Kadempel jangkep 5 cacahe. Apa itu rak masalahe? Waduh. Tak ketak-ketak kowe. Aku tak takon aku tak melu nesu. Ngene lah omongi, heeh. Ndara Werkudara nundung terus Dewa. Wus. Mergane Ndara Sedewa nggondhali pustaka Jamus Klima Sada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. Heeh, terus Ndara Sedewa diseneni Ndara Werkudara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to, bapak butuh Pandhawa 5. Heeh. Monggo nek ra ono siji iki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalahe kowe nesu? Lah ya iki mau. Iki mau. Atis. Ora ono ketoke ora ono sing nggo nesu, terus. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Heeh. Mergo Ndara Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klima Sada. Heeh. Ndara Werkudara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati. Betul. Ndara Sedewa terus ditundung mergane wani karo Sinuwun Ndara Werkudara. Terus Ndara Sedewa lunga. Heeh. Lah ya iki nesune nggo nendi? Aku dhewe bunek lho, Kang. Ngene lho. Iki nek Ndara Sedewa ora kondur, iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak butuhke obat. Obat kanggo ngobati matamu kuwi. Trombo ora kasar cangkeme. Aku ki mumet lho, Kang, anakku kuwi goblok banget. Wah, wis kowe rasane nesu. Eh, ya nesu karang kowe karo aku ki wis wong loro. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Oke. Ngrasa suluk. Gak suluk barang ora. Men kita greget ora. Maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus Klima Sada. Pustaka Jamus Klima Sada. Aku nek nganti kok bapak ora klakon didhep Pandhawa 5, nek bapak cilik lara, gedhe tekane mati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes Dewa ki nom dhewe. Terus kowe luwih tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe, kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kok ini suara sapa? Werkudara. Kok ngetke aku? Ha sirahmu nutupi ya. Ah ngono luwe cetha.
Ku ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ora ana. Ngono terus lho. Yo. Hah? Aku sing ora trimo. Tantri mane Bagong karo Petruk, kowe tak kandhake bapak kowe werku saudara kowe. Aku matur nang kersane bapak, bapak mengko tak kon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku jlentreke ngene, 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 Pak. Bapak terus mari ya, Tre ya. Heeh. Bapak mari nesu, ndaraku kowe pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Joji mati. Pancen bapak mau nesu arah aku kon moro. Ora ngerti ya, Tre. Liyane, liyane, liyane. Pamane opo? Nek bapak nganti nesu karo sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapakmu opo? Apa? Mampu. Opo kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Ya iku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pun pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Eh, tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Hm? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo gitokmu apa ora? Kowe iki meng batur-batur kok delangap-delangap. Ucapmu ning kedhaton negara ing Kamarta. Werkudara ki arep dikaya ngopo kuwi piyai? Kuwi bendaramu, ora sampeyanmu dhewe tau naune-neke. Tru. Hm. Padha loro mungsuhe saiki, Tru. Iya. Kowe njagani Werkudara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Ratu Valentine. Lah kuwi ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe bali yo. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndarawati nambak rengane Projeng Ndaraka. Lah wis lak mecicil, Bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tru, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Garepe. Mumpung Sinuwun Ndarawati durung ada terus doyak ya Tru ya. Yo. Bekakang nang dalan. Yo yo ora apa-apa kok. Yo. Manik jajalan surtane baune iblis lanak ratue diancam karo batur-batur e arjo ngopo e pak Janoko kok tingak-tinguk are ngopo. Kulo bingung piyambak Koko Prabu. Teko lampanipun kados mekaten Koko Prabu, kulo mboten mangertos kedah kados pundi. Yayi, Werkudara lan Koko Prabu mandura sajake mirang sarta miruna kelawan ponokawan. Upama dadi panca bakah pisan ya Dimas. Pisan aja nganti dadi daredah antaraning Koko Prabu mandura lawan Werkudara lan Petruk apa dene Bagong Yayi. Ya gong aku ya ora ngerti. Aku adek kok klepat lunga. Ayo karang men. Ketok gayeng e. Wo gunung matos ora. Kok men ketok gayeng ora. Ning mesine Sinuwun Ndarawati iki biasane nek tindakne ndi-ndi ngasta kereta. Heeh. Titiane Sinuwun Ndarawati iki kereta Kyai. Jaladara. Iya. Titik wae bane to. Heeh. Tilase. Heeh. Iki, iki. Yo. Ayo, kapokmu kapan? Kecandak iki genah iki, Tru. Ha ta, iki lho, Mbak Tipak ban iki lho. Heeh. Tak turute? Yo. Ngati-ati lho, Gong. Heeh. Udu kok, Tru. Udu, udu. Wong gawa botol.
Ah mesti kok ya. Wah wis. Ning mesti ketok ora ado terus wong aku ki mau kaya sliringan kok ning Amarta. Ha iya. Abie piye kok? Sik terus. Kae kok padang-padang ana panggung kae apa ya terus? Dilek ana sik. Apa gong? Ana pentas limbukan. Nonton sik piye? Yo. Sanggyaning prawadya bala mandika to lawan bindi ong gobar kurang kelawan mpok sur tambur miang suling pepanden talutak Om Om Keparing yang putra yang peringgondani cemadung dawu wa prabu nimbali dateng yang putra pun tetuko ulo cemadung dawu wa prabu ikan pelangkutu yang jangkar bumi cemadung dawu pak dia ini ngopo pak dia kok nimbali karo poro putra putra kabe Gatut kau contor contor sino muntun timbalan wonten timbalan ana dawuh apa Pak Di? Waktu dina iki aku wis nyuwuni diparilahi wong atuamu ya kuwi adiku Jodipati. Supaya yang wigati nglumpukake lawan anak-anak Jodipati Gatutkaca Antarjala Antasena. Ingkang wigati bakal ndak kongkon supaya mlapat sarta nungka playune Petruk karo Bagong. Dhiripun kados pundi dene Paduka Prabu paring dawuh mekaten. Wonten pari damel menapa wong rabu dene paduka paring dawuh mekaten. Gatutkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Waktu dina iki Petruk karo Bagong ngoyak kelawan tindake Kyai Prabu Ndorowati. Ing nalika semana rawuh ning Projeng Amarta kepengin nyuwun ngampil pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Kacarita Projeng Ndorowati ketaman pegeblok akeh para kawula ing esuk loro sore ketiwasan sore loro esuk nandhang pralaya. Mongko bisane waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka jamus kelima sada. Malah iki mau meh wae dadi geger ana ing kedhaton negara Amarta. Luripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten, ngerti yo. Yen to wektu dina iki Pandhawa ora jangkep lima. Lho, Pandhawa mboten jangkep gangsal. Lho, Pandhawa mboten jangkep gangsal kados pundi wa Prabu? Sih Pakde, Pandhawa kok ora genep lima iki ana apa?
Antaséna, piye? Nek kowe arep njaluk keterangan Pandhawa kok ora genep limo kuwi njaluk keterangan karo bapakmu. Pak, opo? Pandhawa kok ora genep limo kuwi ngopo? Panjen bener ngendikane padhimu Mandura. Pandhawa ora genep limo. Terus pamanmu Bumira tawu tak tundung lunga. Mak Jelek Sediwa. Yo. Dasare? Dasare wani nyentulane rembuge bapakmu jadi pati. Kok nyentulane rembuge bapak jadi pati ngrembug perkara apa? Kresna kakangku tekan negara Ngamarta. Kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada kabeh wis arujuk. Mbarep kakangku aku Janaka Nekula kabeh padha matuk lan rumaja. Ya ming mak cilikmu Sediwa ingkang kekakian gunung tanpa guna. Ora sarujuk lan ora matuk pustaka Jamus Klima Sada diboyong dening Kresna. Nganti akeh-akeh ature mak cilikmu Sediwa nganti gawe gempung rasane bapakmu ing Jodipati. Kowe ngerti watake bapakmu. Aku yang dicetulani rembug karo sapa wae. Mesthi ora bakal tak anggap gedene mesthi bakal tak tundung lunga. Mula ora ngemongake nadyan kuwi makmu cilik dhewe yen pancen wani karo bapakmu. Mesthi tak tundung lunga. Oh sik, perkarane aku tak takon. Mak Jelek Sediwa tok tundung lunga dasare perkarane apa? Wani karo aku. Wani karo bapak iki perkarane apa? Sing dirembug apa? Mak cilikmu Sediwa ora sarujuk pustaka Jamus Klima Sada digawa dening Kresna kakangku. Apa mak cilikmu Sediwa ora ngerti yen to Kresna iki gedhe lelabuhane tumrap negara Ngamarta? Wis ping pira Pandhawa nandhang pepeteng Kresna mesti madhangake. Wis ping pira Pandhawa nandhang ribet Kresna mesti gawe padhang. Wah, dikira Pandhawa ora ngerti wales kabecikaning Nata Durawati. Mula nadyan kanthi pawadan apa wae tak anggap ature Sediwa mau luput. Lah kok sik pustaka Jamus Klima Sada digawa ning Durawati iki arep dienggo ngopo? Dienggo tumbal. Dienggo tumbal perkara Durawati ke taman pegebluk. Terus mak cilik ora entuk? Yo. Pak, opo? Nek tak pikir kok bener mak cilik timbane bapak. Kowe aja ngewangi makmu cilik, apa kowe kelakon katut tak tundung? Aku rasa tak tundung aku lunga dhewe kok, Pak. Aku lunga dhewe, wis tak percaya to? Wah, Antaséna, piye Pak Dhe? Pamamu Sediwa pancen luput, kok sik nek didelok tata lair pancen luput, nek ditonton saka batin urung karoan luput. Loh, dasarmu apa urung karo luput? Dasare Mak Jelek Sediwa kowe nuwun sewu, arepa Pandhawa lima cacah iki wong pinter-pinter, wong sekti-sekti. Ning sing digdaya dhewe nek miturut aku paningale cetha dhewe kerep nggunakake permana jati iki ping Mak Jelek Sediwa. Mula Mak Jelek Sediwa ngendika kaya ngono kuwi mesti nganggo pawadan, nganggo dasar. Dasare pustaka Jamus Klima Sada digawa ning negara Ndrawati ming didadekke tumbal. Monggo didadekke tumbal kuwi api-apike ming dipendhem, dipendhemke ora bakal bali meneh. Mula Mak Jelek Sediwa nggone gondhele pustaka Jamus Klima Sada kuwi tak anggap bener. Tak anggap bener. Yen ngono tegese Mamu Jelek Sediwa kuwi ora ngurmati karo Nyai Prabu Kresna, ora perkara ora ngurmati, ora perkara ora ngurmati. Ning apike rak ditonton sik, apike ditonton sik. Pancen Mak Jelek Sediwa mau ngendikake yen to dititi priksa dhisik. Lah kuwi apik. Ya nek Ndrawati ke taman pegebluk tenan, nek ora. Ayo. Pustaka Jamus Klima Sada wis kebaca digawa Sinuwun Ndrawati. Mongko Ndrawati ora ke taman pegebluk gedhe-gedhene ana panyokra bawaning Mak Jelek Sediwa. Yen Nata Ndrawati iki dudu Nata Ndrawati sing tenanan. Utawa dudu Nata Ndrawati sing sak tenane. Mula aku ngerti kuwatir penggaling Mak Jelek Sediwa. Antaséna. Lah kok dadi kowe malah ngarani Yai Prabu Kresna dudu Yai Prabu Ndrawati sing tenanan karepe piye? Saiki akeh sulapan lho, Dik. Saiki akeh wong mimba-mimba. Mongko nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ayo. Iki mengko nek nganti pustaka Jamus Klima Sada diasta dening Ndrawati, mongko jebul kuwi panjalmaning mungsuh sapa sing arep tanggung jawab? Sapa? Apa Pak Dik? Apa Bapak? Piye kok do meneng wae iki piye iki? Sing arep tanggung jawab sapa? Sing arep tanggung jawab sapa aku tak takon. Nek nganti Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klima Sada, Pandhawa kuwi apes jurite. Pandhawa ora nduwe kekuatan. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa kuwi angel mijet wae ngranti. Ya apa ora? Lah, saiki lagi do mikir. Oh, kuwi senengane ya grusah-grusuh.
anggere nesu terus minggat, anggere nesu minggat. Boyo mikir, majelis diwa ki ping pira wae to nyelametke negara Ngamarta? Ketoke pancen ming ragil. Kae ming Pandhawa ragil. Ning kae ki nek wong ngerti, kae wong pinter. Bapak kowe kalah pinter. Bapak ki gunake okol, ning ora tau gunake akal. Ning majelis diwa kae gunake akal, ora tau gunake okol. Okol iki kalah karo akal. Cerewet. Nah, tenan to. Nek diomongi mesti malah ngunekke cerewet. Terus sire Pak De Baladewa piye? Iki mau Petruk karo Bagong sowan. Heeh, terus Semar loro. Loh, kakene Semar loro? Yo. Jarene Petruk karo Bagong nalika tengah wengi Semar jenggelek. Tumuli Semar paring dawuh, Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus 5 soto kudu tekan Karang Kadempel. Petruk sowan karo Bagong kepengin mboyong para Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus 5 soto rawuh ning Karang Kadempel. Ning Pandhawa ora komplit tur dasare pustaka Jamus 5 soto wis diasta dening Kyai Prabu Kresna. Mula Petruk karo Bagong nesu ngoyak karo Kyai Prabu Kresna nggone ngasta pustaka Jamus 5 soto. Karo kanca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Kowe sing iso mabur ngambak Dirgantara, sing banter nggonmu ngambak Dirgantara. Bagong karo Petruk oyakan yen maning wani gawe lara ning Kyai Prabu Kresna. Mongso bolong tak paring pun bapak sesuk dina iki. Niki ngestaken dawuh. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Iki kok ora mangkat ki piye? Aku awan iki ra mlebu kok. Lho. Ora mlebu piye? Moh. Aku arep melu-melu perkara iki. Tur dasare nuwun sewu, nek aku nyikara karo Petruk karo Bagong kok kayane kuwi ora watak Yantasena Pakde. Jane perkara iki iso dirembuk sing apik-apik. Ning Petruk karo Bagong ngoyak Yai Prabu Kresna, ngoyak ya ben wong dasare dheke ya buta. Nek Petruk karo Bagong kuwi ora mboyong Pandhawa 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus 5 soto ning Karang Kadempel. Semar loro, kakekne Semar loro. Mongko kembange wong loro iki tekan ing pati nek nganti Semar ora ana sapa sing kelangan. Tak takon. Sampeyan iki wong tuwa-tuwa isane ping grubyuk rono ora nganggo akal. Kae mena sing buri kae. Ngopo? Cendasmu. Karo wong tuwa wani. Aku wani karo bapak iki bola-bali wani iki mergane aku mengeling karo bapak. Sone iki aja nganggo akal, nganggo akal. Iki nek nganti Kakang Garukaca, Kakang Antarja mentolo karo Petruk karo Bagong, kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nek nganti Semar ngerti Petruk karo Bagong dikaniaya karo Kakang Garukaca Kakang Antarja, Semar terus tumuli mari lelara ngamuk ning Amarta sapa sing arep ndhoki Semar. Wah, wis parah ya ora. Parah piye? Wis kono mangsa bodho. Ning nyuwun ngapura, aku ora melu-melu perkara iki, Wadik. Oh,
wong leng ramyang ningkang sasongko kumenyar Kuri bangkin tanpa siring Mas, mas murupin langit Awi kena mastu pranama sidhem. Awi kena mastu silat mring wang jagat karana silan tandha kawisesaning bisana. Sono sinawu mlang mlopis temasir tantun lambang budha jinantur tutur. Katilo tula tulat mirap ding paradya minurisita upama praniskara karana gedhim ing jaman purwa. Pinardi tameng lalata mangke tekap wasraning gupita. Tan pun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng ngoto sebebiar dumadining wayang murwo pulakani gondoli narik runtutuk Sinong wate cakat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Pale lumut ambrakanggeng Awito dedenceng dencengan Om Boten aneh milanipun anginipun kados mekaten menika Prabowo Raden Werkudara rawuh nggir nggih paman Loso Jenar Bawa Durna
Orkudoro sampun prapta wonten negari Ngastina. Ah, Kandang Blakudeg Sumalu Kimbel, Sumaranti, alhamdulillah. Orkudoro wis prapta ning negara Ngastina. Yo, Durna bapakku. Aku nampa haji pameling saka Durna. Ditimbali ning negara Ngastina. Pancen hooh, pancen bener. Bodhorarjo saprapta-mu Dimas tansah pinayunganing kawidadan nering sambi kala. Duryudana kakangku aku ngaturke sembah. Yo, yayi tak tampa. Pangestunipun kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Raden katuran karaharjan rawuhipun. Sengkuni bapakku slamet aku ngaturke basaku katuro. Kula tampi nggir dawa sami-sami dipun sekecaken lenggahipun. Yo sengkuni bapakku. Werkudara kowe slamet nggir Cak Bagus. Durna bapakku. Slamet tekaku aku ngaturke bektiku katuro. Oh tak tampa, tak tampa. Werkudara, pengestune bapak Tampanana yo nggir yo nang yo li. Yo. Durna bapakku tak tampa. Pengestu. Aku ngaturke bekti kowe paring pengestu. Heeh. Prayogakno nggonmu ngadep. Iya, wis ora kurang prayoga. Sira siadi tinimbalan dening bapa Kenemban Durna ana ing negara Ngastina. Mula kang sangka kuwi. Aku njaluki dipalilah bakal matur ngersaning Durna bapakku. Sira siadi ndak paringi purba wasesa. Durna bapakku. Werkudara piye? Werkudara? Iya. Angin mungkin dekno sikit ta Werkudara. Iki ganjel ing isor bareng wis mak jegluk. Pun mboten sah kuwatir Kakang Durna. Mboten kuwatir pripun nek pilek? Ha nggih. Sik gunungane do ambruk Werkudara. Tak benake sikit. Oh, ya ora ngerti babar pisan lah kok dadi kahanane kaya ngene iki kok. Katomar mau kira sang urip kipas angin. Nggih. Ngestakaken dawuh ademe kaya ngene kok isih. Nggawa kipas angin barang. Durna bapakku. Piye Werkudara? Kowe nimbali harwaku. Heeh, pancen bapakmu nimbali karo kowe. Wigatine apa dene kowe? Nimbali karo Werkudara. Dingaren dene kowe paring pangandikan lumantar haji pameling. Yen to aku mbok dawuhi sowan ning negara Ngastina. Oh, kandhak blekutu soal gembol Sumaranti, Sumaranti. Ngene iki mau Werkudara. Kowe tak jarwani yo, Ngger. Iki mau jroning Pasewakan Agung. Sejatine dudu anak Prabu Duryudana ingkang anakake Pasewakan Agung nanging bapakmu saka lima. Durna bapakku. Heeh, heeh. Merga aku entuk wangsit Werkudara. Supaya nggonmu entuk sastra cetha paripurning wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Diyu mau bisa komplit sarta iso tak gunake luweh saka dayaning sastra Jendra Hayuningrat ya kuwi ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi. Yo. Iki aku pinaringan ngelmu dening para dewa lan didhawuhi supaya maringake kowe. Kinarya jangkep sarta panutuping ngelmu sastra Jendra Pangruwating Diyu ingkang wis mbak maringake marang kowe. Gon mentok saka Sang Ruci Bathara. Jenenge apa? Ya kuwi ingkang aran ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana. Ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana kuwi kinarya jangkeping sastra cetha paripurning wangsit ya sastra Jendra Pangruwating Diyu. Yen kuwi iso nggayuh ngelmu wujudipun ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana mau ateges gon mentok ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi mau saya komplit dawing jawata ngibarate nadyan kowe kuwi satriya nanging uripmu tanpa beda kaya dene dewa manyabda bakal dadi apa sing tok karepake bisa kasembadan lan kowe wis diwenangake aglar sewijining brahmana lho apa ora elok selagining bapakmu Begawan Durna wae kepengin ngukup mudhun ngelmu sastra mulya memayu ayu ning bawana mbabar kamulyaning jati. Yo. Ning jebul ana sarate, Werkudara, ana sarate. Sarate apa? Morogake kowe paringa dawuh. Durna bapakku kelingan nadyan aku kudu ndolek ngelmu
ya kuwi sangkan paraning dumadi tak diwangi jegur segoro wayaku nglakoni. Apa meneh syarat sing entreng-entreng aku mesti ora bakal wegah, mesti uga bakal saguh nglakoni. Kowe saguh Werkudara? Yo, aku saguh. Nek kowe saguh, nuwun sewu nggih, panjenengan kula badhe majeng sawetawis supaya cetha panemipun anak kula pun Werkudara. Lho semanggaken bawa Durna. Durna ina panalingane lumajaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Ing oh sarate apa yen pancen panutuping ilmu kasampurnan lan panutuping ilmu sangkan paraning dewati aku kudu gayuh sastra mulya memayu hayuning bawana mbabar kamulyaning jati. Sarate apa Durna bapakku gage paringa dawuh ora genep rasane yen urung iso gayuh sastra mulya memayu hayuning bawana. Ah, yen kowe krasa kaya mengkono, tegese kowe wis darbe niat bakal gayuh ya kuwi sastra mulya memayu hayuning bawana mbabar kamulyaning jati. Yo. Yen pancen kowe niat tenan, yen pancen kowe wis nekat tenan bakal gayuh. Apa kira-kira kowe saguh ngaturake sasranane? Aku saguh. Aja maneh mbok kon mlaku sing adoh munggah gunung tak saguhi jegur segoro tak saguhi. Upama syaraté dudu kuwi kaya saguh. Yo saguh. Upama syaraté kudu nglilakake katresnanmu kowe saguh. Tumrap Werkudara, katresnan kuwi kadang kala pacoban ingkang abot dhewe. Nanging sapa ingkang ikhlas karo katresnan kanugrahan bakal cinandak kanugrahan bakal iso digayuh. Contone duk nalika anakku Gatot arep ditadekke jago eneng kayangan. Arimbi nalika semono gondeli mergo tresnane karo anak. Barep kakangku paring dawuh. Yen to tresna ingkang dadi jalaran Gatot Kaca ora entuk dadi jago neng kayangan mau bakal nutup kanugrahan sing ditampa dening Gatot. Mula nalika Arimbi negake marang katresnan ikhlas anake didadekke jagoning dewa ning kayangan. Gatot Kaca saiki dadi bocah pepethinganing para satriya, dadi bocah sing pancen iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Mula tumrap Werkudara, bab sing abot dhewe ning jagat kuwi ming perkara katresnan. Nanging yen to iso nglilakake katresnan, wah, pacoban sing abot dhewe kuwi ning tresna yen wong ora kebondo marang katresnan. Kanugrahane mesti bakal tumiba marang wong sing ikhlasake marang katresnan mau. Bagus, bagus. Wah, pancen muridku tenan kowe Werkudara. Saya gedhe, saya pinter, kowe saya tua, saya ngerti marang ngelmu-ngelmu ning urip ana ing alam padang ya mergo saka bapakmu iki. Yo. Mula kang saka kuwi yen pancen kowe ikhlas marang katresnan ora perkara kowe kudu megatake katresnanmu karo bojo apa dene anakmu ora. Neng kowe kudu megatake katresnan ya kuwi kelawan abdimu. Abdiku sapa? Abdimu pono kawan. Merga ana ing kene sabdaning dewa kowe bakal entuk sastra mulya apa mau jenenge Depate? Sastra mulya memayu hayune. Memayu hayune ing bawana mbabar kamulyaning jati. Kowe kudu ngiklasake salah sawijining pono kawanmu. Yen ora gareng ya Petruk, ora Petruk ya Bagong Werkudara. Wah, Petruk gareng ngopo Bagong. Arep dikapake. Dirabekke. Dirabekke. Dipateni, Cak Bagus. Dipateni. Iki sabdaning dewa ingkang lumantar. Bapakmu Begawan Durna ing Sukalima, kudu ana salah sawijining ponokawan ingkang tekaning mati kuwi dadi srana tumuruning ilmu sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Wah.
piye ayo. Kowe mau iso ngandhakake jlentrehake bab tresno. Wong sing kabonto marang katresnan kuwi biasane sok didoi marang kanugrahan. Saiki piye? Gedening tresnamu marang ponokawanmu. Jebul tinemune nggondheli karo rasamu Werkudara. Ora. Ora bakal nggondheli karo rasaku. Mung saiki aku tak takon karo kowe. Takono. Apa ya kudu ponokawan telu mau sing kudu tak pateni? Iki kabeh dawing dewa manut lenging ciptamu. Manut lenging rasamu. Nek rasamu kepengin mateni gareng ya gareng patenono. Nek rasamu kepengin mateni petruk, petruk patenono. Nek kepengin ras mateni Bagong, Bagong patenono. Mong ora dikeparengake kabeh telu kudu mboko siji. Kudu mboko siji. Heeh. Sapa sik sing bakal dadi banten sarana tumurning ilmu sastra mulya pangarep-areping bawana. Nyebut wae kleru. Babar, babar, babaran mijil kakung. Babar kamulyaning, babar kamulyaning jati. Wis gage. Nek kowe sago mangkat to, nek ora sago ya wis ilmu mengko ben mapan ning Sukalima. Tawenake wong-wong sing sago mateni kono kawan. Upama sing sago mateni ponakawan kuwi Janaka, ya Janaka sing bakal entuk ngelmu sastra. Mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Ning yen kowe ingkang sago, ya kowe ingkang bakal entuk wayu. Jaluk pamit. Patuk anak Prabu Ngastina. Oh, Duno. Mboten kandikan nyono-nyono, menika ingkangipun sebat nabuk nyilih tangan. Kecekel iwake ning ora butek banyune. Mekaten menika. Teges upami salah sawu jining penepono kawan mangke pecah. Duka gareng, duka petruk, duka Bagong. Tartamtu panjenengan mboten badhe dipun tuduh dening para Pandhawa ingkang dipun dakwa inggih pun Werkudara. Nggih, matur sembah nuwun. Jan pinter tenan. Ranyono babar pisan iso gawe srana kaya ngono. Ning nuwun sewu kula tak takon Kakang Duna, pripun Dik Pati? Sampeyan napa ya entuk wangsit tenan sing jeneng Sastra Mulya sing mangkandake mau memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Niku ya ming ukara kula tok kok. Mboten nonton. Mboten nonton. Sastra Mulya memayu ayuning pawana babar kamulyaning jati. Menika kata-kata nek pun bubar esuk-esukan. Oh, sing sok diucapke Semar. Kok sampeyan iso krungu? Lah wong kula teng jero kota ya mesti krungu wong cedhak banget kok. Oh, nggih. Ning Werkudara mboten paham. Werkudara niku wong mendem karo ngelmu. Mula sareng kula matur Sastra Mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Tak dendeng deng tak dendeng deng tak dendeng duh alah ngoten nika. Iyalah Gusti paringana ngapura. Wong kok ya pinter gawe ukara. Lho, sing baku rak antaraning si salah siji ponakawan mati. Mengki nek mati Semar grantes. Semar mati Pandhawa ora duwe kekuatan. Angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih, nggih.
ning apa kira-kira Werkudara kelakon mateni salah sawijining ponakawan. Mesthine kelakon. Mergo ponakawan iku do wedi karo Werkudara. Omong wae Werkudara menika mateni gareng-gareng nika bobote sepira? Candhak Werkudara banteng mesti mutar. Nggih. Omong wae Werkudara menika mateni Petruk. Petruk menika kekuatane sepira? Candhak dijak karo Werkudara mesti mati. Nggih. Bagong ya ora nduwe kekuatan apa-apa. Nggih. Bagong ya mesti tekaning mati. Syukur bae Werkudara iso mateni telu cacahe. Upama ming siji ora dadi ngapa. Sing loro dituku. Oh nggih, nggih. Mboten sak kuwatir. Mboten sak kuwatir. Boduna. Wonten dawuh. Kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Sami-sami, Ger, sami-sami. Wanda. Wanda sapa? Kula menika kok isih kelingan Japa Mantra Aji Pameling. Oh. Dadi kula mboten iso ilang saka ati kula Dewati. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sami-sami, Ger, sami-sami. Bawaduna. Wonten dawuh. Menika wonten sekedhik. Kangge Bapa Penemban Durna. Aduh, Ger, mbok sampun kados mekaten. Kula menika lahir batin anggenipun, kula menika meres dateng pemanggih kula supados dados rana pejahipun para Pandhawa menika mboten kok badai niat kepulo niku pengen pikantuk Prabaya Dedana saking padu anak Prabu menika mboten babar pelisan mboten Den. Estu mboten. Mboten menika ikhlas. Ger, sampun kados mengaten, Ger. Estu kula menika mboten ngarep-arep kados mengaten menika. Kula menika mboten ngarep-arep apa kemawon. Iki. Nah menika ikhlas nggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan mboten apa-apa. Nek ngono pendhita iki iso tak arani pendhita merak kecancang. Lho kok merak pripun Dewate? Merak kecancang niku nek dipakan dipanehi pakan lagi gelem ngegarke wulune. Nek ora dipakani ora ngegarke wulune. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Pun kula niku anggere dipeni apa-apa kula garke. Kula garke kabeh. Nggih, Kakang Tredo. Nggih. Mulai ngaten kados sampun paripurna. Lelampahan menika namung ngantun ngajeng-ajeng pecahipun para Pandhawa. Leres, Ger, leres. Kartawarma wonten timbalan ing ajau. Budhana kang padha sibo jeneng Sasa Kundur Kedhatun. Kula nun para wadal pasilan. Yun tampahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartawarma. Kaya Srana dawuh maneh. Purna gatining paranggilan. Sanata Sasa Kundur Kedhatun jung saking dampar ketuna kinapit gambaran gading. Nalika semanten Sanatar Sokundur Kedhatun jeluk saking dampar kentara kinapit gambaran gading kadharaken sangganing Purumban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ing samyo ngampil cataraning keprabun kawistingan saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau.
Lencang jeban je. Tegaplah. Maju. Mundur. Padukuhan Karang Tumaritis sinten ingkang lenggahi madaning padukuhan Karang Tumaritis menika ta warnane atmajaning kula Semar ingkang angka kalih nama Kyai Lurah Pitruk Kanthong Bolong Jeglong Jogro Ronggong Jiwat risajuk kula Lurah Pitruk nedheng lelenggahan wonten ing Bali Ngajeng wonten ing Bali Wismaning Lurah Pitruk Kanthong Bolong lenggah nalika semanten sampun sumadiya teh kenthel dasare gendhis batu
miwah sesklobot ingkang sampun binesut sarwa patut. Para dening mangke kula rapi truk. Datan kepareng mubah, datan musik pungon-pungon kadiwonten ingkang dipun penggalih. Tanggaping gadhi ingkang garwa nenggih sang Dewi Wrontawati. Mila ingkang putra Bambang Lengkung Kesuma. Sikula mrebeki ngganing kula rapi truk kantung bolong. Ing Ciptarsa nyuwun priksa bayana parigawe apa. Parandene dangu ingkang garwa ngadhep lenggahing kula Petruk parandene datan nampi pangandikaning kula Petruk kantong bolong. Dadha gurawalaning kali sang Dewi Wrontawati. Sigra ngrukmeng daya ngumlini sabdaning kula Petruk kantong bolong. Gumangulo jeling pangandika sang Dewi Wrontawati ingkang dereng kababaring lisan. Ong Ong semukang mawon raras nuwun amit pasang Kalimantan Bi Kilurah nuwun sewu Pakne sampun ngrinten kula menika lancang namung sejatosipun kula menika bingung jejering kula menika bojo jari garwa menika rong pribadi ingkang wis dadi sak badan loro-lorone duwe gegayuhaning urip ingkang bareng ana tetembungan yen ngabot padha dipikul yen enteng padha dicangking ning kok mboten sak gedhagan menika to Pakne sampeyan kok kaya wong bingung pendak-pendak ming kepengin sak pejagung rembuk kelawan bali wis mawae mesti disingkur ndak tak jejeri mesti terus tindakan sampeyan kijane kena ngopo Pakne nuwun sewu bapa menawi ingkang putra pun lengkung menika nandhang kalepatan
menika lepat kula mapan wonten ing pundi menawi kula nandhang dedosan dosa menapa ing badhe kula sandhang dene kula wantun tumindak dosa kalian tiang sepuh kula kalian Sudarmo kula bapa Pak ne mbok ampun ngoten to kula aturi paring pangandikan aja terus meneng wae ngonten niku kula niku ya wis kurang apa leladi karo sampeyan jarene nek esuk senengane teh kentel gulane batu ya wis tak gaweke monggo wis disbesutke klobot liajar mbesut wis suwe bareng wis iso mbesut kok tanpa disenggol jarene senengane jangan lombok ya wis tak olahke nganggo krupuk urang ya wis tak tukokke lawuhe tempe garit ya wis tak sediani kok mesu kendel wae wong aku ya wis goleki nang ndi-ndi kula niku ya wis ngupaya isane entuk ndok asin panjenengan menika karmane ndok asin angger ora ana ndok asin terus ora gelem dahar pakne ampun kaya ngoten to kula mengke nek nganti nesu kagol kok glan ati kula kula lunga lu saka karang tumarites kula aturi ngendika pakne aduh kaget aku nganti ora krasa anak bojo wis ngadep bekti kula nggih pakne heeh Prantawati bekti kula bapa heeh tak tampa ya Gong nggih bapa kok sajaipun duka menika menapa ingkang putra lepat ora kowe iki anak-anakku sing siji anakku sing tak tresnani anakku sing banget nabet ana ing atiku mlah